piye? Tak kira ki nek wis aman. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Sencaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah, aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso. Wis gawe kene. Nah. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh wonten menapa dene paduka ngawi sanggaring para putra Jodipati. Rama Kyai ingkang putra ing Jangkar Bumi Punantarja Cemadung dawuh wonten menapa dening paduka ngawi sanggaring para putra Jodipati. Eneng apa Pak kok sajake wigati bapak ngawe karo anak-anak? Yen pancen ana wigati dawuhna karo anak-anak. Aku karo Kakang Antarja, Kakang Garwaca bakal mundi dawuh timbalane bapakku sing tak tresnani Bapak Jodipati. Gatot, wonten timbalan Antarja. Wonten timbalan Rama Kyai Antasena. Ana dawuhmu apa, Pak? Wah, wektu dina iki kowe tak kongkon cah bagus. Golek ana pamanmu Garbaruji. Paman Garbaruji ya pamanmu Setyaki. Wektu dina samengko wani karo bapakmu Jodipati. Mula kang sangka wis ora ana pangapura meneh. Werkudara ora nate mambu penantang, Werkudara ora nate ana sing wani nantang karo bapakmu. Ning ora kaya sak gedhagan iki pamanmu Garbaruji wani nantang karo bapakmu Jodipati. Mula ngendi nggone ketemu golek ana. Wah, kowe ora iso ngrangket pamanmu Garbaruji dudu anak-anake Werkudara. Prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama. Lajeng pangkatipun para putra benjang menapa? Prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama pangkatipun para putra benjang menapa? Kose, Pak. Nek dawuh karo anak-anak bakal sendika. Ning aku tak nyuwun prisa karo bapak, iki mesti eneng perkara. Kok bapak ana seling surup karo mak cilik Setyaki. Sadurunge engko anak-anak mangkat, bapak crita dhisik apa kedadian sing dumadi ana ing Datulaya Negara Ngamarta. Kok nganti bapak dawuh karo anak-anak kon nyekel mak cilik Setyaki. Wah, Antasena, piye? Kowe anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Wong tuwa akon karo anak mestine, anak nyendikani. Mangkato rasa takon perkarane. Kose. Aku gelem mangkane nek ana perkarane ketok, merga nek nganti aku engko mangkat mongko tanpa ngerti perkarane tegese aku ki wong sing ming bangun miturut karo dawuhing bapak ning ora ngerti perkarane. Mengko ndak dikira aku wong sing ora adil. Mula bapak ngendika perkarane apa? Wah, Cah Edan. Edan kuwi anake sapa? Mbah, ora caturan. Wah, mesti kowe dhewe sing wani karo wong gerang. Ora wani. Ning mengarep ngedongke perkarane apa? Menawi saking panginten kula leres ngendikanipun aturipun Dimas Antasena. Menawi saking panginten kula leres aturipun Dimas Antasena Rama. Mangke para putra sagah tumandang menawi Kanjeng Rama paring dawuh langkung rumiyin perkawisipun menapa? Wah, marai kakang-kakangne. Wis do arep menyang kok dadak pidato. Wah, bola-bali cah mendem gamping. Aku tobonge. Antasena piye? Datulaya ngrembug perkara ruhara sing dumadi ana negara Ngamarta. Akeh para kawula ingkang padha sakarepe dhewe ora percaya marang pranataning praja Ngamarta. Heeh. Wak Mandarawati rawuh. Jarine dewa bakal matedhake wahyu kang aran wahyu katentreman ingkang ana sambung rapete karo eyangmu ing Saptawarga. Bener terus? Durung nganti rampung rembugan. Wah, Durna bapakku tekan Ngamarta. Eyang Durna, yo. Ngandhaki yen Ngastina ke Taman Pegebluk. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya ngusadani Pegebluk. Terus wah, Kresna kakangku ora ngeparengake pustaka Jamus Klimasada uncat saka negara Ngamarta. Mula menehi wangsulan karo Durna bapakku. Durna bapakku sajahe runtik atine ngunek-unekke Wak Mandarawati sak kepenake dhewe. Oh, kuwi masalahe. Yo. Lah terus kok tekan mak cilik Setyaki? Setyaki tanpa ditimbali maju wangsulan karo Durna. Wah, malah ora ming wangsulan.
Durna dijotos nganti kontal saka pendopo gedhe negara Ngamarta. Mergane ngopo? Ngunek-unekke wong tuamu Ndarawati. Terus Bapak, aku mbelani Durna. Bapak arep nyekel Majelis Setyaki. Yo, wis saiki cekelen dhewe wae. Wah, cekelen dhewe piye? Cekelen dhewe mergo nek tak pikir-pikir kabeh mau aku ngerti apa to kedhoane Begawan Durna. Durna kuwi wong Kurawa, Pak. Nuwun sewu arepa kuwi gurumu, ning Durna kuwi caket karo wong Kurawa. Mula ora aneh wong sing cedhak wong ala bakal kelepetan alane, wong sing cedhak wong apik ora kitang sithik mesti bakal kelepetan becike. Mula aku ngerti Durna tekan negara Ngamarta kuwi goleki kaludhangan. Ngamarta lagi geger, Ngamarta lagi ora tentrem. Mula Durna terus njaluk pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Gusti, kowe iki mbok nyebut eyang. Ora Durna. Aku karo Durna bapakku nyebut bapa. Kok kowe Durna sak penake dhewe. Terus ngopo wong-wonge ra ana kok. Mbok ya wis ra apa-apa, aku Durna ya ben wong aku ora dadi siswane. Ning aku siswane. Kowe murid sakarepmu ning aku ora tau nyecep ngelmune Begawan Durna. Wah, terus piye iki? Aku megah. Kowe ora gelem nyekel makmu Cilik Setyaki, ora. Gatotkaca piye? Waduh. Kono menyang kono. Menyang Kang, ning kowe ya kuwi titenono ngewangi wong salah. Ngewangi wong salah ki nuwun sewu ana tetembungan ora mangan nangkan ning gabul pulute. Ora tumindak salah ning mlelu dosane, sangganen dhewe. Nyun pamunten Rama. Menawi jlentrehipun perkawis ngaten menika paripaksa kula mboten nuwun sewu. Mboten badhe mastuti dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, Antarja. Inggih kula mboten purun Rama. Iki sing marai. Wah, dadak ngoceh pirang-pirang. Marai kakangne ora gelem ndo tumandang karya. Iki perkaramu, Pak. Nek kowe arep bantu karo Durna sing tok anggap guru bandunan. Ning rasah ngembet karo anak-anak. Wis ben anak-anak do ayem tentrem rasa melu-melu perkara iki. Nek arep bapak nyekel karo Majelis Setyaki cekelen dhewe aja dawuh anak-anak. Iki perkaramu dudu perkarane anak-anak. Isono gawe menyang. Wah, cerewet. Malah merintah karo wong gerak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Wah, anak-anakane lho kaya setan. Kongkon wong tuwa ora menyang. Ben sekali-sekali di ngonokne kuwi. Ora kok anggere wong tuwa rumangsa bener dhewe. Aku wis bola-bali. Ngono kuwi ming dijlompongke karo Bapak Antasena kae tandangi jebule bapak sing salah. Ngono aku, gene bapak sing salah. Ha gene kowe ya menyang. Wis bola-bali ngono iki wis ben ra apa-apa nang ki wae. Ning rumangsa dosa, ora dosa. Wong tuwa akon ki nek akon tumindak elek sampeyan ora dosa, ora usah kuwatir. Aku wedi Dimas, tak sanggane dosamu. Ben, ora apa-apa tak sanggane aku sing nanggung. Ya wis Dimas sagu nanggung aku ora apa-apa. Kang Antarja getun ora? Ora Dimas. Wah apik, kuwi apik. Wis ngono kuwi sing tetek wae. Nek nganti ora tetek sampean malah melu-melu perkarane, mengko malah gabul pulute ngrekoso. Yo. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena dalem Pakde. Bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa? Iya dipados nyepeng Paman Setyaki, sepados nyepeng Paman Setyaki. Kon cekel mak cilik Setyaki ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe. Mbuh ngojek, mbuh ngegrab ora ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya Antasena. Lah terus Pakde arep ngopo? Bapakmu ki wong kau, wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener, mbuh luput, mesti tumandang karya. Mbuh bener tumrap awake dhewe, mbuh bener tumrap bebrayan, bapakmu ki ora nganggo hitung-hitung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire nek nganti Setyaki adiku kae engko dipulosara karo bapakmu piye coba? Monggo dedeg piadege Setyaki ming semono. Bebasan timun musuh duren.
mesti bakal memet timune, ora bakal iso menang karo Duren. Oh lah iya. Lah terus piye? Ngene wae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak Jodipati iki kon ngewangi Mak Srik Setyaki. Mengko aku kleru, ora apa-apa. Mengko aku nek nganti dinesoni bapakmu Ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Oh ngono, kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing apek-apek. Heeh, wis rasa aku hafal kok. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan. Antasena Ana damu apa, Pakde? awat-awatana makmu cilik garba ruji nek nganti ana apa-apa, kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho niki nyuwun pamit. Niki nyuwun pamit. Njaluk pamit. Pakde lenggah. Tak urusane, Bapak. Iya Antasena. Mangke riyen to. Metu-metu kok nangis. Biasane metu niku guyu kok nangis. Sampeyan niku nek omong sing apik wong gerang kok ora iso ditunggu omongane. Nggih. Lho kok raine kok kaya ana biru-birune. Cepate, kula wis matur to. Sampeyan tunggu teng jaba. Nggih. Kula tak mlebu dhewe wae ndak gedabiah Kurawa nek melu mlebu teng pisawanan Agung Negara Ngamarta. Nggih. Teng mriku kula wis matur apa anane. Nek niat kula nyuwun pustaka jamus Hyang Jiwati Masada pancen niat kula kepengin gawe ringking para Pandhawa marga Ngamarta. Saniki lagi ketekan ruhara pirang-pirang perkara. Nggih. Oh, kanthi alasan negara Ngastina ketaman pegebluk. Nek jane Pandhawa najeng maringake pustaka jamus Limasada merga wedi kalih kula. Nggih. Ning teng mriku lenggah Sinuwun Darawati. Oh, nggondheni pustaka jamus Limasada. Sinuwun Darawati kula unek-unekke. Mboten nyono kula niku ya wis ngerti nek enten Sencaki kok ora sadar. Oh. Sencaki maju mendelik mripate kula teratap. Ning Werkudara. Wah, Ora usah ditirokke. Swara sampeyan iku cilik kok nirokke Werkudara. Durna bapakku kowe aja kuwatir. Nek kowe dipiloro Sencaki aku sing tanggung jawab. Ngoten niku. Ati kula gedhe melih. Nggih. Gleleng melih kula. Heeh. Bareng ngoten kula lagi omong oke-oke Sencaki langsung bres tanpa taliwara. Lek le nangis kok tekan mriki. Le ngajar ya tekan mriku e. Pror sapenake dhewe. Terus niki pripun? Kurawa ketapke. Nggih. Sencaki bondo tangane krincong sikile. Pripun? Mboten pripun-pripun ketake kok do ora mampu. Kok ora mampu pripun? Pun bola-bali Kurawane anggere perang karo Sencaki mesti kalah. Napa bengi iki arep dibaleni meneh? Napa mboten mengentek-entekke tenaga? Mboten, Kurawa pun kula kei ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan. Sing pancen digdaya sekti kalintang. Kon nyoba kabeh. Oh, nggih. Wingi pun kula mulang. Oh, nggih ngestaken dawuh. Kartomarma Surtayu kabeh kon maju. Nek perlu mu aja musuh siji-siji. Ning Sencaki dikeroyok. Oh, nggih. Wong siji dikeroyok wong 100 ora bakal iso menang. Ora bakal iso menang. Ora umum nek wong siji kok menang karo wong 100. Oh. Maju bareng. Maju bareng. Sing kiper sapa? Ana wonge ora sok dienggo ngono kuwi. Oh, ngoten nggih. Nggih. Pun
maju. Kurawa Setyaki cekel kula seminggah kula ajari Setyaki paman. Nututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang ajeng teng pundi? Salah dalan. Salah kamar. Golek gondelik kok malah liwat iku mamajegagi. Sinten? Setyaki menteleng mripate. Ora pangling Setyaki, dasar Puranyata Surtayu. Sing mburi kaya Antasena. Heeh, Pakde. Aku Antasena. Setyaki, ana barat. Ora pisan ora pindho, kowe mesti nyikara karo Begawan Duna. Kae pepundhenku, kae bapa guruku. Bapa guru ora patut dadi patuladan. Ayo Durna kon tekan kene. Tak grajine ndase. Pelathok wae Pak Cilik. Iya. Aku sing ora nrima aku siswane Begawan Duna. Pendhita kaya ngono. Apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Duna. Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Dastarata. Setyaki rasakokan gunem tanpa guna. Kowe ora gelem njaluk ngapura karo Begawan Durna, apa kelakon tak dengkek gegermu, tak tungkak cengelmu, tak kon nyembah ning ngarepe Begawan Durna. Ayo, yen pancen bisa cobanen, kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki, ana Kurawa bali mung kaliaran. Maju jangalak pecah dadamu, pecah ndasmu. Kok serem.
Ya. Lho, Antasena. Swatama, ya. Ayo, endi Setyaki bondo tangane. Bandangan Pak Cilik. Langkawana bathange Antasena. Wah. Mati dening aku, Nyo Patenana. Mati. Wah. Ayo. Sing tenanan. Alhamdulillah. Ora cida tiba aku. Bisa ngenciki pathok. Wah. Tak kira nek pathok bol cilake Paman Durna karo Paman Cengkuni. Terselah. Luweh. Aduh. Aduh. Ya. Kenging napa Kang Durna? Mboten ngerti kok mak kluthak ngono. Teng sirah. Kula nggih padha. Ketake niku lek linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mak bluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten nggih Penemban. Lho, ngapa tur magati? Kula nibani sampean. Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayang tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe. Mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antasena Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae mbelani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi mbelani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngertos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Jol sayu mungsuh Sencaki, Balakaca tama maju sing maju Antasena, kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antasena yo laine mak plepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep lek ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antasena dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil sirahe bles. Tendang diel kontal. Delok cuacana man. Oh. Tak tonton pabaratan sepi. Antasena wis mundur, Sencaki mundur. Kula maju gleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwur. Sapa?
Gatutkaca. Jebret. Jebret Nimblis bathuk kula. Kula klikal, ajeng mlayu candhak cengel kula cega munggah. Kula wis aduh. Duncalke Gatutkaca. Duncalke Gatutkaca kula wis matek, aku tiba ning Padas Culi modal. Aku tiba ning silah sampean. Nganu matur nuwun nggih pun dislametke. Slametke dengkulmu melocot kuwi ora. Sirahe wong tuwa kok padake dienggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani silah sampean yakin kula tiba teng Padas Culi modal man, yakin. Pun mboten umum, pun mboten wujud menungso. Matur nuwun nggih Penembahan, pada-pada. Sesone nek tiba nggon mata. Nggih. Tiba kami nggon silah ora. Sinten Depate sing dereng maju? Mboten pati nduga mana. Sapa ya sing urung maju? Lah niki arepa tetep kalah ning go gayeng-gayeng. Citrasi. Nggih, Man. Arep maju po? Mung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Ge rene mak le omong ora ning jero kotak. Oke. Mbok capeng ya capeng ning matane melek. Ah, ana wong tuwa ning burine kok nyampluki sapene dhewe. Sorry. Oh, ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho Le. Antasena dijejerke kowe kalah muncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok sencaki jejer kowe kalah muncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Man. Heeh. Maju. Sendika. Sesencaki. Ono baran. Kebangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa nemban Durna kuwi sesembaning para Kurawa. Lah kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kamanungsan. Wong tuwa kok tok ajar. Mbok nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya iki ora nyawang. Sapa sing ketok? Ora sakukian gunem ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah nang kene. Aduh. Man? Arep dipecah sirah kula. Ora usah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki lan cuplek matamu. Rene. Tak suduk nganggo keris, tak odol-odol ususmu. Tak talekke ning ndasmu. Wedan, Man medeni, Man. Ora usah wedi. Kok kowe luwih medeni meneh. Luwih medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur ketoke wedi, Man. Ha iya. Ning kok sik aja kesusu dinteni sik. Oh mrene yo. Wo, wani ya, Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candak sirahmu tak neke tengah dalan plites gerubak gepeng sirahmu. Piye, Cit? Sing luwih medeni. Sing luwih medeni ana ora? Sesen lagi. Aku ora wedi. Ora wedi rene. Candak tak uculi klambimu, tak kurepke, tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Oh iya ya, Man. Ah iya. Wis ge menyang ngono. Ora sah adu kesangaran. Lan adu sumbar. Sesing dadi nyatane. Mrene yo. Pecah siramu. Wah, jan. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna.
Kakang Durna. Lho kok dipindah kene. Akhirnya nek arjeng nyekelke nggen kuwi nyekel dempulmu melacat. Ditabuk nggo nawak kok dicekel tangane didunke. Ditonton. Nggih monggo Dik Mate. Wong tuwa cenanangan. Oh, Jur. Dadalane dipalangi. Ora jalan aku. Jagat dewa Bathara. Pakde Citraksi. Heeh. Andi sencaki. Andi karo kaca, endi Antarja. Gitis. Mati dening aku. Lah sencaki garu kaca Antarja ki tok liwati. Masa? Lah iya. Lala sing gedhe pangapur aku mlaku 150 km per jam. Dadat ngendi ora ketok wonge. Ketemune men kowe? Ya. Arep ngopo? Jandon. Kopi. Kowe apa aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Aku apa kowe sing ngantem? Ayo, manut ta. Pak Citraksi kok maju perangi aku seneng bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iki sajae kaya tenanan. Lho, wis memeguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok kowe apa aku ngrasake kok sik ning guyu ki kok sik kowe ngrasake tanganku ora kelakon pecah siramu aja dudu Citraksi. Ya. Ngene wae Pak De. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih? Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho, aku pindho. Dadi. Iya. Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Nyo. Mati dreuk. Matare. Edian. Energik. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek wis rampung apa-apa kudu ngono ki. Nyo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Nyo. Mati kowe. Ya. Aku malah kaget le bengok. Yo gentenan. Oh oke. Aduh. Nganggo gentenan kok. Gentenan. Ha nek kowe ora gelem tak antem kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing do nonton. Wo, Citraksi jireh. Citraksi ki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cipok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tekan ning pati. Mumung ora banter-banter. Alon wae. Nul ngono ya. Ya. Memesake pakdemu. Ya. Wis. Ngopo kuwi? Joget. Gentenan. Waduh. Ya ora sia-sia, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Ya.
mati jeneng aku. Ya. Pisan apa pindho? Pindho. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Genti aku. Ya. Nek meng kaya ngene kowe ping 4 aku pindho. Perbandingane 4-2. Oh iya. Aku ping 4. 6. Oh iya. 8. Oh iya. Kecak kendel e. Ya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Ya. Nyos. Kok nyos. Nah. Ya, pindho 3. Pira? 3. Apa? 4. 6. 5. Ora sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 tahun. Lho. SD kok 17 tahun. Gurune nganggo rok tak jepret. Wah. Sirahmu ki sing kelemane nggo napa? Nggo nunyeng-nunyeng apa nggo napa? Lho ora ono. Citrak sira ono kelemane. Wong ki mesti ana kelemane. Ola iki apa? Jajal dituthuk. Ora apa-apa. Nggo endi? Nggo nunyeng-nunyeng. Tak sawang kok ana cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Siap. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Ya. Melah. Wis ndonga sak kuwatmu. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak cilik iki. Ndak-ndake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eling, Ger. Iki nek ora tak gotong presake jane sowah kowe le mau yo ya rasah tenang. Manus maning jajalanan. Sukertane bawana iblis menungso lan tatanan kowe senjaki. Kowe nggawa anak-anake Perkudara. Tok jak ngobrabek para Sata Kurawa. Oh, kowe kuat nadai Cundha Manik meguru karo kowe sawe taun. Kok kaya kagol ngopo, Lek? Mboten kasembatan panjangga kula. Ora kasembatan piye? Sir kula Kurawa mundur, Durna maju ajeng kula ajiar sak katok-katoke. Aku ora sida nggawa pusaka. Pusakane Mbah Durna. Iya. Cundha Manik kok? Iya. Ora usah wedi. Tae wangi. Mengkene dukani Kang Rama, ora apa-apa, iki wis dadi dawuhing Siwa Ndarawati. Engko nek bapak nesu sing arep nandingi Siwa Ndarawati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Kowe maju nang ngarepe Durna. Iya, lajeng kepanipun. Kowe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi cedhul ning burine Durna. Cundha Manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Asik. Matur nuwun nggih. Padha-padha. Remen kula nggadahi putra kados panjenengan. Ayo menyang yo, monggo. Kowe rasa ambles bumi. Aku sing ambles bumi. Kowe ambles sesuk bengi wae. Inggih mistakaken dawuh.
gondhok bleguduk suaru gembol sumorante. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malang krek nang ngarepe Begawan Dara apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundamane kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthok karo Begawan Dara sing nggawa Cundamane. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundamane. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Moro kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing pati. Loh. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus le. Sencaki. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Oh. Majakku. Ora ono kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna. Ditendang di atas, dibanteng. Digajol. Sencaki pancen setan. Ora ngormati karo aku. Ora ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Njaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Sencaki nang ngarepe Begawan Dara. Wah, bungke. Sayuk rukun sak kancane. Modar kowe. Sencaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Candak karo Werkudara. Sabetke ngebuk modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Bapak mau nendi? Ya, makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Sencaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis tratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa Cundamane arep mateni Sencaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing kakon. Aku wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene ta. Mergo bapak Mak Cik Setyaki mati sing ora trima Wandarawati. Wandarawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Wajibe wong elek Dijabke. Tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Waduh, Werkudara, anak lagi Werkudara, waduh, Werkudara, setan. Wah, ambles bumi.
Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak sencaki, Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep halus apik kene suwe-suwe saya kasar terus aku saya diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane sencaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong e ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sampenake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggepe apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti cekel, aduh. Ora iki apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Nggugu karepe dhewe iki nek ora kecekel cuman wae iki ora iki. Dijak anggar. Wah. Gatot wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawuh. Ya anakku wa dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijaga ngingstaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngingstaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten yak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Sencaki to ya? Yo. Aku mau ditunggu karo kaca. Yo. Karo kaca kowe nunggu aku ya. Nggih. Mau nek infus entek ditambahi ya. Nggih. Ngestaken dawuh. Tunggunen Gatotkaca Setyaki lak golekane. Gatotkaca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Ngestaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Nger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestaken dawuh. Antarja iki. Inggih, Kanjeng Hyang. Arep apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamunten. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambanduna. Kula iki mboten trima. Lho, yen ngono siadinge wangaro Hyang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna.
yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhoamu. Ketoke lair kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing tak wedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Garukaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Gatotkaca ki ya tenanan arek labuhi karo aku. Njenengan. Kula badhe labuh nang njenengan. Antarja teka ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Jaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manehmu. Iki aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Kok sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng. Werkudara. Ngopo? Mengke-mengke ngapa kowe? Goleki Senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gatotkaca mau tak kon nunggu aku ki jebul nang ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Garukaca lungguh kene iki, Antarja lungguh kene iki. Iki Antarja, iki Garukaca. Iya. Tak goleki watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Garukaca karo Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki mergane patimu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku, tung dlangtak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Celeng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Mengupama. Celeng. Aku nglekar. Yo. Do omong-omongan. Kalau saiki anakmu ben ngangkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak Senjaki ngoyak Garukaca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ana sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Jane bento. Iki mau mengupama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, Senjaki karo Garukaca karo Antarja. Yo. Werkudara! Sepambure Werkudara! Waduh! Werkudara!
piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Sencaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah, aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Ngono aku Garukaca ngoyak aku tak muni Garukaca. Yo. Wis gak ya? Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Kadut tekan dhuwur. Tuh ya, Garukaca. Yo. Werkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Werkudara, Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat Werkudara, telat. Wah, Telat. Aku nek wis mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak Antarja. Doyak terus. yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Werkudara. Antarja Werkudara. Sencaki Werkudara. Antasena Werkudara. Bubradegan. Sencaki Werkudara. Antasena Werkudara. Gatot-kaca Werkudara. Antarja Werkudara. Sencaki Werkudara. Gatot-kaca Werkudara. Antarja Sencaki Gatot-kaca dadi siji Werkudara. Jar mukmen. Assalamu. Tobat tabitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten? Aja diajar karo anak-anak mendo. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewase? Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong negara Ngamarta.